Mbak, roti rene kakek tolnya. Sekolah apa kok? Anak ada rene. Apa kan tutupan aja.
Kurang ada mundur siapa itu? Sus. Kurang ada mundur ora ketok iki. Ketok kabeh. Goyongannya kurang. Wes atur. Kita maju. Alah mungkin aduan Mas. Masuk bunyi. Oh, nek jalan gitu. Abot sanggane kok kaya ngene. Sik. Iki jenenge jarane sak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tak candrane sik Mas. Sorry agator. Tak dibalik jaran. Opo to? Anak saka kidul wetan kae. Ana satriya sanga sak kembaran. Agemane ngopo to? Agemane sumping gading gajah. Kulo kan. Sanjotane didimono sanjotane ya. Sanjotane cempeti sada lanang. Ngene kendho. Kasebetake gunung Jugruk. Kasebetake bokonge sinden ambul. Ayo lari maneh. Aja bali ya. Anggere sinden niki wis kudu demek bokong. Kasebetake segara asap. Badan sor. Bapak Gator. arek ngono kembang waloh Pak diterangin ngolah mawa Pak padune pengen diantur etan bagi ngorok dewa senja nakalan ayo halang
Thank you.